Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu monggo. Monggo yang ingin berjoget di sini dipersilakan sekali. Seliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna walan sejati pungkasane seliramu digawe lara ora urung saiki dadi ronda asik Pak Santo. Jabe mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku kok dadi jodone ra kena rondone tak ngenteni penyanyine ora nyoto sampeyan sabar ngenteni nyatane tresnamu tulus lan suci sing kasuwun sing gedhe pangaturane pandung tresno jejodone sang ayo genah to Dik asik Music Production. Seliramu wis tak aturi Dik golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane seliramu digawe lara ora wuruk sentut saiki dadi rondo ya genah no lamane Pak Sentu sing ditampa ya ta jabe mau ora perlu diketuni janjimu biyen aku sanggup ngenteni lawane tak ngenteni rondone Sing gedhe pangapurane
tresno sejodohan selawase